ulama iku pewarisé Nabi. Dia membawa warisane Kanjeng Nabi iku ulama. Ilmu itu warisane Kanjeng Nabi. Lah nek wong kok duwe ilmu warisane Kanjeng Nabi iku jenenge ulama. Awake dhewe kok apa iku jenenge wani karo ulama, berarti ya wani menentang moh warisane Kanjeng Nabi kan ngono. Fala akil mongko utahe wong sing akal iku man wong yaktanim kang jarah ya man bigona imil ilmi kelawan jarahan ilmu. Wa azzamahu lan mulyakno ya man hu ing ilmu wa azzama ahlahu lan mulyakno ya man ahlahu ing wong sing duwe ilmu. Di wong sing diarani wong sing duwe akal. Wong iku iso diarani duwe akal nek wong iku gelem belajar. Selama wong iku jeh gelem berusaha belajar, mongko wong iku klebu golongane akilun, wong ku duwe akal. Lah nek wis duwe akal, otomatis wong gelem belajar. Dia gelem memuliakan ilmu kan. Wong gelem belajar kan berarti gelem mulyakno ilmu. Lah nek gelem mulyakno ilmu wa azzama ahlah. Kemudian dia mau memuliakan orang yang mempunyai ilmu kan. Lah wong duwe ilmu kok ora seneng karo wong sing duwe ilmu. Wong golek ilmu kok ora seneng karo wong sing duwe ilmu. Oh iku wong gak duwe akal iku. Awake dhewe iki apa ibaratane sekolah umpamane. Sekolah kok ora seneng karo gurune. Oh iki berarti ora duwe akal iki bocah iki. Wong guru iku sing duwe ilmu. Wong awake dhewe iki belajar. Kok ora seneng karo gurune. Oh berarti wong iki gak duwe bocah iki akale gak normal. Perlu dibuat normal kan ngono. Dadi santri ngaji kok ora seneng karo kiyaine. Oh berarti iki santri gak normal kan. Berarti perlu piye digawe dididik supaya dadi wong sing normal kan. Walayang duru lan ora ningali sapa akil lahu maring ahlul ilmi binadharil ihana dengan pandangan yang sinis. Orang yang mempunyai ilmu, orang yang mempunyai akal itu tidak akan memandang orang yang mempunyai ilmu dengan pandangan sinis. Nah, dengan pandangan sinis. Nah. Iki nak biyen iki apa iku jenenge masih berlaku lah. Nak bocah-bocah biyen iku petuk gurune. Mbuh cek iku guru ngajine, cek iku guru sekolahan. Iku igak ego cara bingung, sungkan. Cah biyen. Nah saiki gak. Medhok karo gurune biasa dianggap koyo kanca. Nah iki sing repot kan ngono. Mergo apa? Iku mang ilmu akhlake wis gak duwe kan. Jadi orang kalau benar-benar mempunyai akal, dia tidak akan memandang gurunya dengan pandangan yang hina, dengan pandangan yang sinis. Fa innal ilma mongko sak temene ilmu iku azizun mulya. Mergo ilmu iku perkara sing mulya. Kenapa kok awake dhewe sebagai santri, sebagai murid itu tidak boleh memandang guru dengan pandangan yang sinis, dengan pandangan yang hina, nyepelekno. Mergo guru iku kan duwe ilmu kan. Lah ilmu iku perkara sing mulya. Nah, ilmu iku perkara sing mulya, mongko sing duweni ilmu ku ya mulya. Nah, mulane awake dhewe layang dzur lahum binadzaril ihana. Jangan sampai kita memandang guru-guru kita dengan pandangan hina, dengan pandangan menyepelekan dan lain-lain.
Wah, guru apa? Guru kok guru apa? Biyen tau diulang kan repot ya. Hah? Sampeyan lho wong-wong cangkruk dan sebagainya dan sebagainya. Iku guru apa? Padahal ngono ku sing ngomong ya paribasane ya setengah sangke wong tuwa kan. Setengah sangke wong tuwa gurune dhewe dinyek. Lha iku piye terus ya repot ya. Ngono kok kepengin entuk ilmu sing manfaat iku manfaat kondi kan. Ya tidak mungkin kan. Fa innal ilma azizun la yaqumu illa bisakhsin aziz. Ora bakal manjing, ora bakal jumeneng apa ilmu illa bisakhsin aziz kejaba kelawan menungso sing mulya. Ilmu iku perkara sing mulya. Maka ilmu itu akan masuk pada diri manusia yang mulia. Nah, ora bakal masuk ning gone menungso sing ina, menungso sing elek. Mulane ora kabeh wong iku dadi kiai kan ngono. Ora kabeh wong iku iso dadi guru kan ngono. Mergo ilmu iku barang sing mulya, mesti manggone ning gone wong sing mulya kan. Lah ilmu iku ora perkara sing mulya ya manggone ya sembarang denga to. Kabeh tenggoni to. Tapi kenyataannya kan gak, ora kabeh dadi kiai, ora kabeh dadi guru kan. Berarti ya tertentu kan. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahana aliman ahanahu Allah ta'ala yaumal qiyamah. Utawi sapane wong ahana kang iku ngina ya man, ngenyek ya man, menghina ya man. Aliman ing wong sing duweni ilmu. Ahanallahu ta'ala. Mongko bakal menghina, bakal menyepelekan sapa Allah Ta'ala ing menungso mang yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Mulane awake dhewe jangan sampai awake dhewe ku nganggep enteng, nganggep empreh menyepelekan guru. Senajan umpamane gurune awake dhewe nalikane sekolah SD. Gurune awake dhewe nalikane sekolah SMP, MTS, gurune awake dhewe nalikane sekolah SMA Aliyah, gurune awake dhewe nalikane mondok dan sebagainya. Awake dhewe ojo sampai nyepelekno, ojo sampai ngenyek, ojo sampai menghina. Jangan sampai memandang dengan pandangan yang hina. Ketika awake dhewe memandang dengan pandangan yang hina terhadap guru-gurune awake dhewe, maka Allah pun akan memandang kita dengan pandangan yang hina pula kan. Nalikane ning dina kiamat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man azalla aliman azzallahu Allahu yaumal qiyamah bainal khalaik. Man utawi sapane wong azalla kang iku menghina ya man aliman, ngino yo man aliman ing wong sing alim, adzallahu Allahu yaumal qiyamah, maka Allah akan menghina, akan merendahkan kita yaumal qiyamati ing dina kiamat, bainal khalaik ing dalem antarane pira-pira makhluk. Jadi ojo sampai ya bahaya. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ihtaqara sahibal ilm faqad ihtaqarani wa man ihtaqarani faqad ihtaqara Allah Ta'ala wa man ihtaqara Allah Ta'ala falahun nar. Man utawi sapane wong ihtaqara kang iku nganggep empreh ya man sahibal ilm ing wong sing duweni ngilmu, faqad ihtaqarani mongko nganggep empreh ni ing ingsun. Wa man ihtaqarani faqad ihtaqara Allah Ta'ala. Sapane wong nganggep empreh ya man ing ingsun, faqad ihtaqara mongko nganggep empreh sapa Allah Ta'ala. Wa man ihtaqara Allah Ta'ala falahun nar. Sapane wong kok dianggep empreh, nganggep empreh Allah ing Allah Ta'ala, falahun nar. Dawuh Kanjeng Nabi,
manih takara sahibal ilm faqadih takaroni. Awake dhewe jangan sampai nganggep emreh wong sing duweni ilmu. Nek awake dhewe iki nganggep emreh wong sing duweni ilmu, menghina orang yang mempunyai ilmu, itu sama saja kita menghina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man taqarani faqad taqarallah. Sapa Allah sing menghina Kanjeng Nabi itu sama saja menghina Allah taala. Sapa Allah sing ngemprehno Kanjeng Nabi sama saja ngemprehno Allah taala. Wa man taqarallah ta'ala falahun nar. Barang siapa yang menghina Allah taala maka falahun nar, layake manggone ya ning neraka. Lha Gusti Allah kok diemprehno dihina ya falahun nar. Mulane kuwi selalu berhubungan saking mulyane ilmu. Awake dhewe ku nak mulyakno Gusti Allah ya kudu mulyakno ilmu. Nek awake dhewe ku mulyakno Kanjeng Nabi ya kudu mulyakno ilmu. Ora oleh awake dhewe menghina orang yang mempunyai ilmu. Menghina orang yang mempunyai ilmu sama saja menghina Kanjeng Nabi. Menghina Kanjeng Nabi sama saja menghina Allah taala. Menghina Allah taala manggone ya ning neraka. Jaminane neraka. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man adza aliman faqad adzani wa man adzani faqad adzan Allah taala wa man adza Allah taala falahun nar. Man utawi sapane wong adza kang iku nglarakake ya man aliman ing wong sing duweni ilmu, nglarakake atine gurune, faqad adzani mongko padha wae nglarakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane awake dhewe iki nak apa iku jenenge hati-hati lah ketika ngomong karo guru. Ketika ngomong karo guru iku hati-hati aja sampai nglarakno atine gurune. Cek iku guru sekolah utawa guru ngaji. Aja sampai awake dhewe nglarakno gurune, terutama guru ngaji. Wong sing nglarakno gurune padha wae nglarakno Kanjeng Nabi. Wong sing nglarakno atine gurune padha wae nglarakno Kanjeng Nabi. Wong sing nglarakno Kanjeng Nabi padha wae nglarakno Allah taala. Lah wong kok nglarakno Allah taala padha wae ndek nyemplungno awake dhewe ning neraka, jaminan mlebu neraka. Wa fil khabar lan ing dalam hadis qala Allah taala dawuh sinten Allah taala, la tuhkiru abdan li ataituhu ilman fa inni lam uhkirhu hina allamtuhu wa innal malaikata la tadau ajnihataha hatta tamurru alaiha. La tuhakkiru aja menghina sapa sira kabeh abdan ing kaula li krana ingsun. Ataitu mongko bakal paring sapa ingsun hu ing abdan ilman ing ilmu. Awake dhewe kok aja sampai menghina orang yang memiliki ilmu jika kita ingin memiliki ilmu. Nah awake dhewe iki menghina orang yang memiliki ilmu, maka ilmu itu tidak akan masuk. Lho nyatane wong iku yo pinter. Lho pinter kok ngenyek gurune, berarti yo gak pinter kan ngono. Lho pinter kok omong nglarakno atine gurune. Lho berarti yo gak pinter, berarti yo gak duwe ilmu. Ilmune yo gak masuk. Kan ngono. Ilmune berarti gak masuk. Gak masuk. Fa ini lam fa ini lam uhakkiruhu. Angel uhakkiruhu ya. Gusti. Fa ini moko setemene ingsun iku lam uhakkirhu. Fa ini moko setune ingsun iku lam uhakkir
ora ngino sapa ingsun hu ing abet khina alam tuhu ing dalem semangsane maringi ingsun hu ing ngaringi ingsun ing ilmu diparingno ing abet. Dadi awake dhewe aja sampe kepengin duwe ilmu kok nglarakno atine gurune. Ora bakal diparingi ilmu maring Allah taala. Wa innal malaikata la tadau ajnihataha. Sak temene malaikat iku la tadau nyelehake nglindungi sapa malaikat ajnihataha nganggo suwiwine gelar ya. Gelar sapa malaikat ajnihataha ing suwiwine hatta tamuru hingga lewat alaiha ing atase malaikat apa hamlatul ilmi wong kang duweni ilmu wa tulabu lan wong kang golek ilmu tadawuan krana apa iku jenenge gelar wa ikraman lan mulyaake lahu maring ilmu tadawuan krana tawadduan krana tawaddu ya adab asor wa ikraman lan mulyakno lahum maring wong sing duweni ilmu. Malaikat itu ketika ada orang berangkat mencari ilmu dilindungi dengan sayap-sayapnya sampai wong iku mau lewat ya. Sampai iku wong mau lewat dengan tujuan apa malaikat kok kaya ngono? Mergo malaikat iku tawadhu terhadap orang yang mempunyai ilmu dan orang yang berangkat mencari ilmu ya tawadhu ya mulyakno. Lha iku hebate belajar iku di situ kan duweni ilmu. Qabdul ilmi yakbidul ulama utawi mundut ilmu iku biqabdil ulama kelawan mundut pira-pira ulama. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong lam yahzan kang iku ora susah ya man limautil alim maring kapundhute wong alim fahuwa mongko utahi man iku munafikun munafik. Ya Allah.